sumur tuwa sing ning alas ndawung. Nah iki bolo iki nggon sing dhisiki aku ya sering rene. Sik jamanku cilik iki dimomong mbahku to. Jadi mbahku iki dhisik sok neng kene iki jenenge alas ndawung. Nah kene iki dhisiki bendungan bolo kayak ono pintu aire. Nah kayak pintu air. Lah kene iki dhisik banyu kebak. Nah iki nek dibuka iso nggo ngairi sawah-sawah nang ngisor. Nah dhisik aku sering neng rene iki regane dimong mbahku. Lah iki meh tak jaki ana apa ya ngene iki jenenge sumur tuwa. Sumur wis jaman kan dhisik iki tegalane nggone Mbah Temo. Ngene iki bolo. Nah dhisik kene iki ana sumur dadi iso nggo wisa-wisa. Iso nek nggo pengairan barang. Nah ngene iki bolo. Di alas ndawung ini Gunung Kidul bolo. Yes, iki mau kebetulan lewat ya pengen mampir nonton. Nah iki bolo iki tadi iki dhisik pas zamane kemarau dawa ke nek adus ya rene aku kono ke bolo gubuk ki lihat kene wi. Kenapa ya? Biawak apa ya? Iki bolo. Samarene ana ulo bolo. Nah, iki bolo. Sumur tuwa sing ning alas ndawung, iki ning tegalane Mbah Temo. Iki dhisik nek pas zamane kemarau dawa iki nek golek banyu rene aku dhisik. Wah, zaman-zaman kae bolo angel tenan. Alhamdulillah saiki banyune lumayan gampang ning desa. Oh. Oh, bening kan. Bening bolo. Nang kene iki. Ya wis. Ngono wae. Nostalgia zaman dhisik iki. Nek dhisik aku dijak simbahi nang rono kae, soalnya tegalane nang daerah kono.